Nuwun inggih para kagem amiyarsa sedaya kagem iwah putri ingkang tansah pambagya harja seni pandhengan maesa jagat manunggal saking dusun Sri Gading Lawang support dumugi pemuda Mangun Karso. Tembang iki spesial perform saking DJ MRGB 27 Pro Diaction. Amit ngicak, maheso jagat manunggal lo iki gak ndredeg ta. Tari MRGP. Jatilan mobil batakilan gamane pecut sakti sesurupan solae mencatat cara karuan kita bali bawa kaji kumilang utoni geduk-geduk jejuketan rupane nek calon sangat tenan solae karang pingas karuan bisa jeni potongan lan tembang tampungan di gamelan kayu tenang gendang kok bisa rompona ojo lali sindet lan tiros morone gawe urip seni kerakyatane ayo maju ayo maju ayo maju jejuketan terus maju pantang mundur urip-urip kabudayaan ayo maju ayo maju ayo maju tetap muda terus maju pantang mundur urip-urip kabudayaan. Nuwun inggih para kagem amiyarsa sedaya kagem iwah putri ingkang tansah pambagya harja seni pandhengan maesa jagat manunggal saking dusun Sri Gading Lawang support dumugi pemuda Mangun Karso. Tembang iki spesial perform saking DJ MRGB 27 Pro Diaction.
nggih Cak, Maheso jagat manunggal lho iki, gak ndredeg ta. Tarik MRJP. Jatilan sopir batakilan gambarne patut sakti sesurupan solai menatan cara karupan kita bali bawa kaji kumilan utomi gedung-gedung cecuketan rupan titik calon sangat tenan solai kareng pingat pakaruan bisa jadi supo banyak lan tembang tampungan di gamelan kayu tenang gendang belum bisa rompona ojo lali sindet lan tiros morone gawe urip sepi kerakyatane ayo maju ayo maju ayo maju teguketan terus maju pantang mundur urip-urip aku tarian ayo maju ayo maju ayo maju tetap buka terus maju pantang mundur urip-urip aku tarian. Nuwun inggih para kagem amyarsa sedaya kagem iwah putri ingkang tansah pambagya harja seni pandengan Maheso jagat manunggal saking dusun Sri Gading Lawang support dumugi pemuda Mangun Karso. Tembang niki spesial perform saking DJ MRJP